Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehat-sehat nggih? Wis mari dislameti desone sehat sedaya. Otok-otok unine tekek, pohon garing ngarane gaplek. Sandal kayu arane teklek, wong ayu metu bengi arane betamlek. Iku mono betamlek. Bengi iki aku oleh tanggapan lumayan meneh kene gawe mbayar bang merkar. Pinara ingkang skeco mirsani karya baru mojo kerto. Aku nek ndelok negara kita Indonesia wong korupsi kok tambah meraja. Biyen ana sing korupsi nduk tambang timah, mari tambang timah nduk Pertamina. Tambang dikeruk, hutan ditebang, gak peduli dampake eling agungan. Akibate terjadi tambang iku mula aja sampe bandang. Wong korupsi monodolor termasuk wong jahat sing dicolong duwike rakyat. Nek sukses mesti dadi konglomerat, tapi gak eling besok ono keran. Akibate bebas pergaulan, arek lanang lan wedok senengane keluyuran. Muline bengi tanpa watesan, seneng nonton YouTube mesti filme cabul-cabulan. Pamitan nang wong tuane jarene dolan, wong alasane supaya tambah pengalaman, tapi sing dijojok ana jerone taman. Nek wis mlebu kono terus praktek pacaran, suwe-suwe sampai wani nglanggar
kesusilaan akibate arek wedok bobot 5 wulan ditakoni wong tuane dheweke bingung jawaban jare sing berbuat kanca sak pergaulan wong tuane rumangsa kewirangan golek arek lanang kating anakno tuntutan bareng kepethuk arek lanang dijawab setengah drengesan soal anak sampean niku Pak minangka percobaan kurang ajar mulane di era globalisasi niki pergaulan niku sing penting niku menguntungkan ojo sampai pergaulan yang merugikan contohnya pergaulan yang menguntungkan arek pelajar SMP bergaul karo pelajar SMA tukar pikiran takon Mas ya apa pelajaran ono SMA sewaktu-waktu lulus teko SMP menghadapi pelajaran ono SMA wis gak gopo maneh bakul gedele bergaul kare bakul tempe regane piro kedele cak engko dadi tempe aku dodol cek enak dadi pirang irisan niku pergaulan sing menguntungkan lah pergaulan sing merugikan contohnya kaya kidungan kula wau arek lanang wedok bergaul terlalu bebas sampai wani ngelanggar kesusilaan akhirnya arek wedok bobot 5 bulan niku nek boten padha karepe nggih boten saged kedadean senajan arek lanang niku kok ngene-ngene tapi nek arek wedoke gak ngene-ngene ya gak ngene-ngene wae senajan arek wedoke ngene-ngene tapi nek arek lanange gak ngene ya gak ngene-ngene tapi nek arek lanange ngene-ngene arek wedoke ya ngene-ngene ya ngene-ngenean niku wau niku kedadeane alhamdulillah niki kajate warga Sumengko acara sedekah bumi niki mboten hura-hura hormat kalian sing babat desa menika Mbah Kamulan niki biyen alas gong lewang-lewung anane dadi desa enten sing babat mulane niki mboten hura-hura cuma hormat mantun dislameti desane bancaan bareng kula dongaaken perangkat sedaya warga Sumengko sedaya diparingi Gusti Allah sehat wal afiat rezekine tambah kathah hasil bumine tambah melimpah ruah Allahumma amin.